nek jare ora ya. Alah wong kula mau anu napa? Jenengan malah tindingane pas. Ya ya Nduk. Jare ora. Dicaketi nyedak rene Nduk, nyun pangestu. Nyun pangestune to Pak Bayan. Nyun pangestu Pak Bayan. Mas, aku wedi mudhun. Ya. Pripun Pak, mbok sekedhik mau nglegani kula to Pak. Buka. Kula sing buka. Lah jenengan mungkin woh napa lek kula sing buka. Diterusne ngoten nggih. Saben bengi nyapa Pak, monggo niki ajeng nyawang napa Pak? Goleki kan sik ya. Cakepane. Oh goleki cakepane pun kepanggih dereng Pak. Dereng. Oh dereng. Ya wediku ya lek kleru. Penak nggih Mas Karang Taruna. Pripun Pak Bayan? Alhamdulillah. Penak napa mboten? Nyes. Mak nyes Mas. Suarane Pak Amin jan luar biasa. Oh cedak kula cas. Aduh nggih kula tak nyedak melih ngoten ben cases ngoten. Menika kula napa jenengan Pak? Yen memajang mung karo janur kuning. Lah wong swanten nggih gandem arep moten lho kok jare Iki latihan kali Mbah Bayan niku. Oh nggih. Sae lho Pak. Kados Pak Dalang. Ketingali nggih. Dalam kerusuhan niki barane iki partner kula dalam kerusuhan Pak Yatno niki. Mboten to. Dalang asli. Monggo dipun lanjut. Kembang wae weton gunung. Lah suwe-suwe lak ngono-ngono ta. Akhirnya yang ngene-ngene. Lah nggih, pun to diterusne ngon penak. Pacitan sarwi gara-gara lek Heri iki segena. Sinten menika? Menika lho. Sing Lek nyuwun kula mau. sik nyinem niku lho. Lek Karang Heri. tarunane. Lah oh, Mas Heri. Lah mbok Mas Heri nggih mungkin nembang piyambak. Ketake kok ya pengin lho. Lah nggih, ampun nginceng teng mriku. Nyedak mriki mawon. Pokoke sak trip jeep cukup wis pokoke. Panger gelem medun sak trip jeep cukup go bayar sinden. Alhamdulillah ayem kula punan. Panas udan Oh iya. Mboten ngesuk nggih Pak lho niku lenten gange. Niki mengke bucare nggih ajeng dana swanten. Oh bucare. Menika bucaripun. Oh menika. Nggih, bibar menika bucare nggih.
panas udan aling-aling cabe gunung caping gunung kok giong kentil ta, Cah? Nadyan wadon sarta inumane banyu bening kok menika duet salanggane to Pak monggo jumeneng monggo Pak alhamdulillah kersa jumeneng iki mawon apa teng mriko sami mawon sami mawon kados ngoten wau ditawani kok nggih lewo-lewo to Pak. Bareng penak mbeblas. Lah nggih to monggo lho. Lah nggih to. Niki nggih kedah-kedahe kula gayengke ngene adik kula Pak Paino sak gotrah kulangsa. Nggih, supaya ngarepe apik mburine turah blawah. Amin. Putrane Rahayu Wilujeng dumugi ndelahanipun. Amin amin ya rabbal alamin. Syukur bisa nyawa gunung desa dadi raja kene ora ilang jane mojo lara asik asik Dudang tengah
Wali Sorowaya. Dek jaman berjuang jor kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana endi jarene wis katurutan sing digadang biyen nate janji ning saiki apa lagi neng gunung Ampun ditinggal to Pak kula Pak. tak silih sampe gunung. Monggo Pak RT, mungkin Pak RT ini dono swanten. Pak RT, oh nggih siap. Pokoknya RT kula gagah-gagah kabeh, semangat kabeh, jiwa muda danten. Mau pun bisiki kula. Pokoknya aku pun nyanyi lho, Nduk. Nggih ta, Pak? Bu, oh ya, Bu. Nek kok mboten mah mawon. Gimah jenenge. Syukur bisa nyawa gunung desa dadi aja dene ora ilang kone padha lara Iya, iya, iya. Matur nuwun lho Pak. matur Bayan. sangat